Turun rusak kae. Jam piro iki kok ya dandang tangi-tangi iki mergawe apa ora sekolah apa ora. Oh yo kok duren-duren. Nang. Sekolah ora kowe. Meme bu. Sekolah. Ayo sekolah sik nang Sekolah, Bu. sekolah. Iki berdoa tangi ora. Mergawe apa ora. Ora ndang tangi. Lah ya sik bu. Ora tangi. Sedilo. Saiki. Bisa ngantuk. Mas saiki. Tangi apa tak? Jebotos. Tangi. Alah tangi dak tangi ya. Gak kena apa sik kono kok tak tangi. Ya wis, kon tangi. Wajib terus itu tak betul ini piye ya. Ngantuk terus ya. Ra apa ya. Aduh. Bu, pengen salin Bu, aku. Bu, pengen salin aku ah. Wes gobu pengen Bu. Nggih. Ngiling ngene kancinge. Ini kae tak nggo hitung ABC nek pas pajan gak iso ngene kok. Ya kurang sitok kancinge. Boh. Ibu en kok kathok ukuran piro recah. Sini ngene Bu. Skor piye iki? Yang lagi. Pak, iki kopinya tak delok nguri TV ya. Oke. Kayak ini pernah anak sekolah. Ndi mau cari? Bapak banget ten, kalau sapi agak gelem. Mosok kok sabuan gue tebukan ngene. Tak sedih aku iki. Mbok. Saanane lelai. Di bapak ya ora dimergae. Kawenan mau ngopang ngopi nganggur. Bu, tas endi? Kowe. Dikira kayak enak. Kok bener bapak tak ombe ae. Sekolah, hari ngopi, cacang iki. Jok. Ayo nah nak kari. Nggih, Bu. Iso wong sekolah kok dandang lagi mangkat. Sampun? Sampun, Bu. Aduan.
Yo, kanan gudel teromboke. Walah, bocah iku cak. Sak pranak karo aku to kae lho. Ngene kok. Sekolah yo ngawak nang SD seneng ra karuan. Wah, gerakan gudel lek ngene iku. Jangan tidur kok terus ngopi cari ngerti. Kok ora ono dadi ya cingkire. Alah iki kelakuane jual lepet mumpluk iki kowe iki mesti diombe. Ah, bocah kurang ajar. Iki piye Bu? Esuk jare gawekno kopi kok. Loh, sampun nek. Lha iki desok bak. Buk lah. Apa kopi mak sangset mbok sak apa Yo, iku kok? buk iki nang nganti Nggak kutah-kutah. apa-apa. Tak kayak ning bunyi TV mau. Lah iki karo Mas Mene. Jangan-jangan Iki menawa ya alah kelakuane anak sing ya wis jelas mau layaknen tak colok-colok kira metu-metu. ya iku alah. Ya wis tak gawekno nang. Ya usah tak tani. Iku mandak ning ndi ya? Tak gelem papak aku. Mane gantengi ra gelem mapak-mapak lah. Ngrasake aku. Bu. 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 Kowe piye lah congok bak-baku ae ibu mereka lho sibuk ning guri ana apa? Dari sekolah bapak rasake anak kolong-kolong kelaku awakmu lho ben cilik sekolah ya ana ya ini ora tau munggah. Besok kopine bapak mbok ombe. Tak ombe, Pak. Alah anak-anak kan ombe kopine wong tuwa lho ngene iki mari gedhe gak apa-apa pinter ya, Pak. Aku tukokno rap anu apa sampo. Sampo, Pak. Iya. Asale ning toko kono. Alah sae nak kabeh 200. Asale aku. Tak sampunan. Apa-apa, Pak? Kok sampunan dari apa-apa? Karo apa emang, Pak? Alah kok takok ae wis ndang mangkat ngene. Iki kudungan apa iki? Wis ndang tasep nih gorene. Tak delok, Mang. Kecap sampo. Kecap kecap. Apa mangan karena apa ya? Malali. Kira-kira tahu bapak aku. Apa ya? Lah, udanan ndek bengi ketampu cah. Rusak kabeh. Kecap. Lek kecap tuku kepeng. Ning lu katung. Lek kenapa, Pak? Lek kepeng tumbas kecap. Mas tiga niki. Yen tani kan wis diluk nggih tak jupukno. Niki kacung. Nggih, Pak, tenang nggih, Pak. Nggih. Wih, tok. Hei, Hoi, Pak Kali. wah iki nek tuku rokok siapa sama? Ya aku dhewe ya. Aku duit ta ora? Oh, Apa? kalah. Siap, Bos. Wah, kok. Gak ngopi sik kowe? Bar ngopi ya. Ira artine lawan aja. Seneng ora era. Apa artinya? Langsung Allah. Tangse. Suwene dinteni ape nggo atus kok. Ora ono balik anak-anak diperintah ora tau cepet singkat iki tak. Awak curiga iki rasane iki. Mbok ditukokno apa engko sam selenco nang diperintah iku. Itu apa bocah e? Karep tuku sampo tok ndek yo. Aku leh mudeng genah. Suwene kok. Ndi ape datang gratis kok? Niki Pak Kecap e. Lho, kok kecape pengen kono apa, Bang? Kecap, Pak. Iki kecap sampo, anak tidak tahu malu ning malu-maluin. Seksi, Cok. Kenangin botak. Terus. Sampai ke kami, jangan lupa like dan subscribe di bawah ini.